Bila mata jauh memandang, nek matamu, matamu dewi, nek matam, nek mata, ya tada, matamu. Dan aku ini dia gelan kok mata marah. Bila mata tertuju pada nek matam del... matam dewi iki cok kowe iki matane cuma kira aku basa Jawa ya basa Jawa matane rono lho matane rono adoh adoh mendhuwur mendhuwur ben tak kenek mat adoh lah kenek manuk ning dhuwur matane ning gua rono to jeneng kok ben ta matane manuk kok mendhuwur reketeketar tentau tang dikistal dikistal ya terkenal iya jane jane selera Indonesia menurun wow ya nang enek sing ngemune iki. Serengo sodakoh mulane kuwi kenek kuwi kenek azab tung gentak entung ceng ngono kok lali tak kene kono wis padha paham ya lah ngono tung gentak gentung ceng nah yo tak catetno apa piye ngono lha kok ngremeh wong sak nyatet tok lho ora iso sapa ngono wis kondang kok aja guyu ya tung gentak gentung jiro lu tung gentak gentung ceng lu lho piye? Piye telemet? Piye nek piye nek? Kok malah cangkeme to? Lho, kok iso cangkeme iki? Maksudnya gamelan, Mas, kaya ki lho. Gamelane dipiyekno. Gamelane ditabuh bareng. Ben tak rancake. Sing rancakno, Mas, kok iso. Yo yo, mosok katon delok YouTube. Iya iya tahu. Yo. Jiro lu. Yo. Maturun, Pak. Pun, maturun. Sae to. Wah, jas ta. Sae. Ulan Januari rada sepi latihan terus. Heeh. Kompak. Kompak dadi penak. Ngene, Mas. Piye? Gamelan-gamelan iki klumpukno. Dol. Dolen. Ora-oran. Ora sanesu. Rangsu piye wong ngono kok ora iso. Nek nyekel nesune ora ngerti teng daleme sinten lho niki. Teng daleme Bapak. Ya, ya sapa kok e niki piyayi luhur lho, bapak ngatemen, mangati-ati lho, niki wong ngajine sae, piyayine teng mriki pun tersohor, iso ngaji, iso ngulang ngaji, kowe nek pengen diajak-ajakno ning kene. Kowe kira loro aku. Kowe sik sehat kok, Dik Sopi. Sampean kenapa kok groginya apa to? Wis gak usah grogi ya. Aku yo menungso sampean yang menungso. Ya. Nanti bapaknya, alah gak mungkin, bapak. Gak mungkin dia tuh Mas. Umbut saya hati yang ini kok bapaknya gelap. Ngece uang modelmu kok. Gak ngantel aku yakin ini gak bawa kakara ngantel. Aloh. Sopo ngerti ki nurun sing caking bu'e, bu'e ya kuning langsat ngono lho. Lah kok gelem mau bu'e kuning langsat karo kene? Ya sopo ro tra jodone kok ngono kok masalah. Sama putra ngri kok, mboten? Putrane. Oh putrane, biasanya diputer gitu. Kuwi radio sing diputeri kuwi radio, maksudnya okay. Anake kono. Yo ngaku dhewe to. Wong ki aja mbok yo nyalahno. Wis tak dongakno muga-muga dadi penyanyi ya, Dek. Putrae wis dadi penyanyi kok mbok dadi penyanyi iki lho. Maksude sing luweh kondang kalau apa ngono. Jenengan gadah cita-cita napa? Dokter. Eh? Dokter. Dokter kok mlesat teko penyanyi iki nyapa iki? Yo ora apa-apa to. Golek dhuwit. Yo dokter, dokter. 75% wong lara iso mari iki mergo ayem pikire, Mas. Dadi nek mriksa sok ben karo nyanyi kan iso.
Piye? Ora enak dokter mriksa karo nyanyi gak yo pasiene modar. Pamane eneng pasien teko sapi. Lho, wong. Weh. Aku mau ndo sapi. Contone. Salah aku periksa. Iya, pamane periksa. Tok. Monggo. Pinara Mas. Nggih. Nak ne nak nakoki. Piye? Karone klikir nek biasane ta. Heeh. Karo nyanyi. Nyanyi piye? Iki loro apa? Ayo. Ayo kakendang munia. Enak to atine ayem. Iya. Aku loro udun dang dimarekno Pak Dokter. Insya Allah, ya nak. Karena udun ki stadium piro. Nek udun stadium papat, wis aluk bunuh diri wae. Mulane ngene Mbak. Saking pun tang diremot bapake. Urung dikono kok benek to. Diremoti mbok kira montor Tamiya ngono diremot tok e. Napa kok. Trek bocah ki otomatis ngono. Iya iya. Nek wayahe bar gawe terus dhewe bali dhewe. Ora apa-apa nduk ngene iki anu awake dhewe iki nggarai mental kuat ya ta. Mental kuat. Sapa ngerti mental kuat saya ora duwe isin. Oh, mesti apik nyanyine. Yo ngising-isini pake ta Pak. Wes omonganmu kok ngising-isini pake. Ya awake dhewe ngaturke sembahan nuwun sampun ditimbali mriki. Nggih, teng dalemipun bapak sapa ki muda? Astagfirullahalazim. Ditekano kene kok. Ngerti ya jujur. Teng daleme bapak ngatime. Bapak ngatime nggih menika ulang tahun Dik Rafa. Lho kok ulang tahun Dik Rafa piye to iki omonganmu ki lho sing cetha lho kowe iki. Mengkono nek tulisane ngono. Ulang tahun sapa? Rafa sapa ngono. Lho kuwi sing digawe dudu kono dol. Endi to? Bocah ki mblesat pikirane ketoke. Sing gadhah damel mriki menika dalemipun sing wonten niku lho. Padi-padine. Wala niki to. Nggih. Lah kok sing gadhah damel isor-isor kono. Sing bapak ngatime. Nggih. Wong ning ndi anu operator? Operator sapa? Aku ya lagi tumo niki lho Mas. Nek saking lembah manae piyayine sopan santun. Mas. Wayahe nek wong guwa kok malah Pak Ngatimen iso lungguh ngisor son kono. Akhire sing guwa ya golek Pak Ngatimen teng pundi? Niku lho teng ngisor son. Ngaturke uluk salam rumiyin dumateng masyarakat mriki. Nggih. Mriko teng desa Seren. Seren. Riyen awake dhewe nate teng mriko, nggih. Lali aku mredhi entek ya lali. Lambe kok entengan men to Mas. Ngono kuwi mbok yo dieling-eling. Napa? Lah, dieling-eling sapa tejane iki? Yo, ya kuwi Mbak Leni ya kuwi. Walah iki to. Kuwi kok ora ndisin blas to kowe iki. Engko Mbak ya. Aku wis tak tutup-tutupi ben wong ora kenal aku. Omong ana engko aja potong. Engko Mbak wis diamplopi dhewe. Wis rasa dianu insyaallah awake dhewe ora ngarah lali marang Mbak Leni. Soale wis dijaki terus teng daerah mriki. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bu. Pripun Bu pun ngantuk dereng, Bu? Sok aku pindah kene to. Lah nyapa kok pindah kene? Enak wong kene. Penake piye? Delok campur sari nggo gawan kabeh. Gawan ndi? Lah iki dipangku kabeh kuwi. Loh, iya kuwi engko khusus kanggo dagelan awakmu. Masa. Mulih kuwi ape diadano kono, pe didol ning pasar. Iya to. Ya ora ku ya wau badhe ampun buotong mriku kok dagelan kok anggere apa kok diloroi, apa diloroi. Nek wong buah diloroi, mang nek wong nggo kayu diloroi. Kuwi ki lho dagelan apa maling? Cagapiak. Gapiak apa kok kegapiakan. Alhamdulillah pepanggihan malih. Kali masyarakat Seren mriki riyen teng mriku sak niki pindah teng mriki luar biasa ngaturke sembah duwun ingkang ngampuni gati sembah nuwun Pak pasugatane luar biasa lagi tekodek langsung kon mlebu rono enek campur napa campur sari sapa nyono menggelegar luar biasa ngantek-ngantek menggelegare aku nguyuh ning jeding lho Mas yo lawang jeding dak sapa nyono kuwi ora perkara menggelegar lha piye sang Anjen lawangi seng, tapi kan delok campur sari sing luar biasa ya lagek sapa nyono. Yo kowe ngerti sindene. Koyok suporter bal-balan. Metu. Ora enak kaya nggonmu. Nggonmu kowe dicampur sari, sindene ape mati kabeh. Sinden ki num-num ayu-ayu kinclong-kinclong. Iya ya. Paling gak ngene kan kena nggo referensi. Referensi piye? Sunak tanggapan aku tak nggo sing num-num sing tak pateni. Lho. Kowe iki kok jane kaya kanibal lho jane. Lah nek ono nek tak nyanyi campur sari ya angel kok. Oh, yo dididik kae cilik to kok. Wis jane mendidik. Niki alhamdulillah dalu punika
ijab kabulipun acaranipun walimatul urus pernikahan. Pernikahan. Nggih menika ingkang dinikahaken nggih menika Mbak Polis saha Mas Dedi. Mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Enggal-enggal gadah momongan. Amin. Menawi putra dadi putra sing saleh, menawi putri dadi putri sing saleha. Allahumma amin. Pokoke kuncine siji ben ora tukaran, Mas. Kaya aku wis tau nikah dhisik, alhamdulillah karo bojoku nikah 10 wulan. Kuwi ora tau tukaran. 10 tahun kok 10 wulan. 10 tahun. 10 tahun ora tau tukaran. Kuncine siji. Kuncine napa? Wong lanang kudu ngalah. Nek wis ngalah, insyaallah wong wedok ki bakal terbuka atine, ora gampang muring-muring. Ngalah terus kowe. Ngalah, kenapa mau ngalah? Ora masalah ngalah, wong ngalah kuwi ora mesti kalah. Tapi ben hubungane saya raket saya sayang. Iya. Ngono. Ngalah ya, Mas. Ngalah. Lho diapak-apakno ngalah. Iya, sabar. Kuncine sabar, Mas. Siji kuwi. Iya. Umpama Mas Dedi dikuaplokno ya. Innallaha ma'asabirin. Ngalah, sabar, ngalah. Oh, dingumane ngene-ngene ngono, Mas Dedi. Ya sabar, mau irung iki tanda kasih sayang. Ya wong lanang ra dem gawe ngono, Mas Dedi sabar, ngalah, kasih sayang. Dingono-ngono. Iya. Lha apa meneh diawar-awar ngene dicuwek tapuki. Ayo, Mas Dedi ndang mlebu omah. Mewah. Jipuk bendo. Oi padha ae. Bocah malah elek. Ora enak bojo wong wedok kok nguyul-nguyul raine wong ya ora enak. Lah malane aja ngomongi ngalah ya aja nemen-nemen dadi wong lanang kepala rumah tangga ngalah. Sing golek dhuwit rina wengi iki sapa sikil dinggo ndas-ndas dinggo mikir. Ya wong lanang ya wis umum ta. Lah iya. Ya pokoknya kudu iso gemati karo marotuane karo wong tuane. Lah ngono lho. Ya ditata rumah tanggane sing apik ben mulya uripe. Nggih. Kadah putra aja lali nindakaken agamane. Nggih. Kowe dungamu apa nyumbang apa ning kene kowe? Nyumbang apa kene dhewe arep-arep sumbangan engko. Piye bocah iki lho piye? Kowe iki rene wis ditimbali mriki lho ditekakno kene lho Mas. Kowe ngerti ki acarane piye apa kan kudu cetha. Ngantenan ngono kok sok. Iya Mas Tek kowe iki lho ning kene dikongkon ndonga. Lho sing digawe dhewe Pak Ustaz aku ndonga ya ora isin. Mas Tek kowe ning kene iki lho kon apa ngono lho Mas? Kon dagel iki lho. Kowe iki kon piye ngono lho? Kon gulung-gulung. Bocah kok sok. Mas Tek nek acara piye ngono lho? Campur sari mosok tahlilan. Ya Allah. Iki lho sapa nyana? Mas Tek kowe iki lho maringi apa? Kene sing diparingi. Kowe kok mlete to? Kok sombong menawa dhek karo kowe wangil. Angel kok aja digarap. Gua kira ulangan harian tapi ora digarap iki. Mas Tek kowe lho iso omong piye ngono lho? Ora iso kok. Ora iso teko kene. Kowe yo diundangi yo. Lah yo diundangi iki kan menghibur masyarakat mriki. Iya yo. Kowe iso omong piye dadi unekne? Kaya sambutan wau kan yo apik ana sambutane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok kaya pengajian. Saudara-saudara, saya di sini menyampaikan kepada saudara-saudara agar saudara-saudara selalu menyempatkan bertemu dengan saudara-saudara supaya tetap mendapatkan binaan dan juga semua kasih sayang terhadap saudara-saudara. Saudara-saudara. Saudara-saudara, bangsa setanah air. Mari kita cucuk bon-bonanmu. Piye to aku mukadimah malah mbok ganggu. Mukadimah, Mas. Lah sing kliru lho apane? Ora ana sing kliru, cuma kata-katamu kaken saudara-saudara. Lah pancen nek saya akeh dulure ya saya akeh. Penak. Tapi kan kata-kata liyane masih banyak, enggak pakai saudara pun bisa. Saudara-saudara. Alah iya, kok geget saudara-saudara ki jane iso tenan po ora to kowe iki? Sampean dan saudara-saudara sudah saya anggap saudara. Gak iso ta aku. Hei aja purik to, sambar bledek kowe. Sambar lho. Jane aku pageblok to piye sambar bledek iki. Aja purikan. Ora purikan. Lah kowe takon tata krama unggah-ungguh omongan sing cetha apa gak iso. Maune aku komah iki wis cetha. Lah nyapa kok malah sambutan saudara-saudara. Lah apa ya ora tegang lho disawang wong semene kae. Berarti nek tegang kuwi ya apik, normal kowe. Normal. Nek ora tegang malah ora apik, gak normal kowe. Ora kowe ngomong nopo? Kau. Mas kowe tegang pikiranmu. Lah kok lah iso? Lah panen tidak iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho, paling gak ngekeki contoh sik lagi aku. Aku ya ora ndredeg sih mbok kon-kon pisanan.
ngadepi wong sak mono kae. Dulur-dulur, dalu punika dulur-dulur ingkang rawuh teng mriki saged mangkempal kepanggih kalih dulur-dulur sedaya. Mugi-mugi dulur-dulur sedaya ingkang rawuh teng mriki saged ndongaaken dulur-dulur ingkang kathah teng mriki. Mas, dulur-dulur ingkang balik-balik. Nanya apa? Kowe ya kakek dulur no. Kakek. Piye to? Iki gak kaya semana lho, Mas, batehne lho kok iso. Hah, kowe mbok seneng saudara-saudara. Kowe nek dulur-dulur. Wape kok kita bertemu dengan dulur-dulur. Uwe. Aku bertemu mek presker. Jones aku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Preh lambeku. Kowe preskeran mbok dipene lambing. Ilatu lecet iki. Nek gak ngono gak lucu. Lucu tapi korban sih kok. Iki ojane P3K apa? Lah gayane marai padha ae kono ya nganggo dulur. Ya dulur ya ora masalah kok. Kowe ngomong apa kanggo sing dadi nganten? Engko aku tak batin ya iso. Lho, Mas, kowe rene iki dikai lambe dikongkon omon, ora enek wong ndonga kok batin. Kuwi nek ndonga pas salat apik, nek pas wayahe nggone majelis ya nganggo omong. Mo nek tak omong darane aku tak sombong. Sombong, sombong. Arek Jawa Timur. Omonganmu kok. Nggih, mugi-mugi Mas. Siapa ta? Mas. Mas D. Mas Dedi. Sampeyan dinyek kalau kaya. Kalian Mas, sampeyan dinyek Mbak. Siapa ta? Dikira sampeyan gak ngerti sing dadi nganten sapa ngono. Mbak Ndasmu. Lah piye? Budhe. Kusuk ku budhe iki lho. Lah iki gak budhe. Cek 25. 25. 25 ke atas. Papat loro piye wis? Mas Dedi. Kepada Mas Dedi dan Mbak Kolis. Engkang pundi ta ngantene? Ah niko wilit sing dalu. Pundi? Mas Dedi, Mbak Kolis. Lho kok stuwek? Lho kok stuwek piye duduk kuwi? Pak tamune kok bodoh nganten. Niko lho Mas lah, niko Mbak e, Mbak Kolis. Anu tak kenal maka tak sayang. Betul katamu kedek bandul bojomu. Jadi wis cethok nek mbok gendak itu to. Ngopo gendak kethek iso. Nyapa niko lho Mas Kolis kali Mas Kolis. Mbak. Mbak Kolis kali Mas Dedi. Mas Dedi. Rukun-rukun selalu ya Mas ya. Mas e. Mas. Mas, ndi to? Iki lho Mas, nyebut sing betape niku lho. Eh nggih, nah. Mbak Kolis. Halo. Alaisin. Piye wis dadi kantor loro Mas wis temu tebet. Iya. Padahal niku kok anak gobloke kae lho kono kleru kowe. Lho lah matane ya rono ae. Aku roh ku ya kuwi lah Bu, diting-diting kono ae. Mbak lho gara-gara. Ngene iki diteng sing cethono Mbak Nenang ngene. Lah paling gak jare kene kono ya. Ngono. Lah bae piye? Kaya kene gunung. Ala ya kono ndino ae. Mas. Selamat malam, rukun-rukun selalu. Nak jarene niki kan ngalah, ampun ngalah Mas. Soale jenengan kepala rumah tangga. Lho kok iso? Lho kepala rumah tangga penting to. Wong lanang iki penting. Jasanya di mana-mana. Wong kerja ya ta, nek wis bayaran iki dikene sapa? Wong wedok. Wong wedok karek ngene to. Kowe nyalahno wong wedok. Lho ora nyalahno, maksudnya membantah omonganmu iki mau. Nyuwun sewu Mas, tetep ning nggone keluarga sing penting wong wedok. Lho, wong lanang lho. Lho wong wedok, kowe iso tangi turu melek gledhak sing gawe no kopi sapa nek gak wong wedok. Kowe tangi krengeh paling mau ngombe kopi karo jegan karo rokok-rokokan. Lho Mas Dedi lho nggae kopi dhewe ya godak. Iso wong bate karek wedi campuri banyu. Halah wedi piye to? Gula pasir. Pasir kok. Yo, terus wurut dicethek cethek dadi bedukan kopi kok dadak. Wong kok engkek men to Mas? Lho kok engkek piye iki? Nyuwun sewu dalam rumah tangga itu yang dipentingkan adalah seorang wanita. Kowe iki lho ning omah, nek gak dirumati bojomu, dimasakno bojomu, ora ngirah kowe iso dadi apik kaya ngene iki. Wong susah. Lha nyapa dhe wong? Lho kene mangan pesen kok teko dhewe. Apa kuwi? Delivery order. Apa? Delivery order. Piye-piye? Sing mangan teko dhewe lho to pesen. Lah iya jenenge bahasa Inggris apa? Iya kuwi. Apa? Delivery order. Piye-piye? Delivery order. Cangkemen. Wah, tak desa. Ya desa tapi lambemu kok ora iso. Apa? Cetok delivery order. Lah iya, lha kowe ora menyang iso ngono kok. Lho, lha iya kowe iki apa, Mang? Delivery order. Kuwi mangan teko dhewe karek pesene apa gurame kek. Kuwi lek bab mangan. Kuwi iki teko kene iso ketok bagus, lambemu licin. Ki nek gak sing nyetrikakno wong wedok, ora ngarah wong lanang iki iso nglakoni nyetrika. Ora tahu. Lah piye? Laundry aku. Cuci laundry sak setrikane cah mampu kok Mas. Padakno kuwe saiki mangan sesuk ora.
Kowe laki-laki engkek dina iki kowe. Nyuwun sewu Mas, nek sewu kalah ra masalah. Piye? Ning tapi sing terpenting ki wong wedok. Contone wae, nyuwun sewu lho Mas. Piye? Wong wedok kuwi hamil 9 tahun 10 wulan. 9 wulan 10 dina. Yo. Kuwi bobot kuwi abote rekosane kaya ngono, kaya-kaya perang sabil, abote wong wedok. Ngono lho Mas. Meteng 9 wulan. Iya, isone meteng kuwi nek gak diterima material sing lanang kondi. Ye, ngene-ngene tak dadi ora iso to. Kowe bayangno mesti gedhek ngene. Asem mbok kira wedhus gibah aku. Terus dadi penting-penting-penting gak mungkin. Iya gara-gara wong lanang sing kangelan. Ya bapak-bapak tapi luwih penting ibu-ibu. Ibu kuwi luwih penting daripada bapak, Mas. Penting bapak, yo penting ibu. Saiki tak takoni, kowe saiki manggon ning ndi, Mas? Nang panggung matane. Lho iya. Maste panggung iki lo nemplek ning ndi? Nemplek karpet. Lho, karpet nemplek ndi? Nemplek trek. Lho, trek nemplek apa? Pesi. Lho, pesi nemplek apa? Di coket karpet. Lho. Kowe kok bulet ta wesine iki lo ngeblok ning ngisor iki lo nemplek apa? Lemah ngono. Lemah sing gedhe sandonya jenenge apa? Bumi. Bumi, bumi iki lanang apa wedok? Bumi. Bumi iki wedok, ora ana sing jenenge pakmi. Sing dienggo wong sak donya, Mas, bumi. Penting wong wedok, Dek. Bumi. Bumi ana apa nih? Bumi ada sumber daya alam minyak bumi. Panggone. Panggone ning jero lemah. Carane njupo? Dibor. Sing duwe bor wong lanang. Mangga wong wedok-wedok nek badhe ngebor piyambak mangga lho. Ya nek stempete muncrat ta. Reket ana apok terang. Lah wong bantah-bantahan lanang mbak wedok ki ya beto-beto kodrate tugase dhewe-dhewe kok. Lah nyanyi kanggo ngantene tak siarno kowe. Mo. Lho, Mas nyanyi ya kowe kok. Sareng campur sari. Ala nek aku nyanyi wong sak dunyo padha ngerti. Ya ye. Piye to kowe? Nggih nyuwun sewu lho. Pancen bener napa sing diomongno Komet menika teng YouTube sampun kondang kaloko. Ah kok so. Dong etan sapa sing gak kenal Komet? Ah dong kulon sapa sing gak kenal Komet? Dah dong kidul sapa sing gak kenal Komet? Dong lor sapa sing gak kenal Komet? Dong ndek ngene kecekeling Polsek Purwosari sapa nek gak kecekel? Aku mbek pakmu. Dule. Wah kok kowe kok nyapa kecekel bareng gak yo nyanyi sithik kok sapa lho sesarengan kalian aku ne tetep iso nak kowe lho sing mbuh sesarengan kalih sapa nyono campur sari iki lho ndelok kono cocokan kok sapa malah geremeng jreng Mas jreng apa nih lagu apa ya ngono lagu sing hit saiki lho Mas ikan di dalam kolam. Akuarium. Oke, cengi. Hanya langsana. Alah, kok malah adan gitu ya meno. Aku nganggu bahasa Indonesia, aku nganggu bahasa Jawa. Aku kan wong Jawa, aku ya wong Jawa, kudu iso bahasa Jawa. Nyanyi, aku nganggu bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa. Sing terkenal nih TikTok lho. Pernah tau ngelak TikTok lho. Dan ngelak mu apa? Ngelak mu apa? Ngelak bujuk gue separah kok. Bujuk? TikTok itu ruwet-ruwet tuh. Nyapa deh ruwet? Indonesia itu mempunyai apa ya saiki, selera yang turun sangat drastis. Kok iso turun? Gue ngerti. Isine TikTok, rakar-karuan pengaruhnya semuanya jelek. Kok iso kiyane? Enek sing nyanyi rata cetro. Ya tau, bisa gini. Gue viral. Nyanyi apa? Piye to? Nyanyine apa? Nyanyine ruwene. Aku tak meneru. Piye toko Jakarta lho, Cuk. Iya, Pak. Iya. Enek sing neh, sing kok Madura kae. Reketeketar tentang tang dikistal dikistal dia terkenal. Iya. Ki jane selera Indonesia menurun. Wah. Iya, Pak. Enek sing kemu ini. Dia mesti tekan dindi ta. Kuwi tinggal anakku bergerak. Lah iya kuwi anakku ngantek memah-memah kene. Lah nyapa? Wis mangan burung. Kami nenye aku ngene. Tak takoki wis mangan burung ta ngono iki. Tak pok. Ngono. Aku ora anakmu kok mbok kaplok iki. Upama. Upama kok napuk kancane. Ayo, kowe sing basa Jawa. Iya ya. Bila Soalnya aku
wis weneng. Brebek iki bayi ru. Kok bayine sing kurang ajar. Ayo kowe sing Jawa, kok bayi kurang ajar piye? Bayi wayahe turu ya turu. Ha kowe Indonesia, kowe Jawa. Bila ingin melihatika di dalam kolam. Aku mati Jawa, kowe Jawa. Nek pengen delok iwa neng jaro jumbleng atoh kolam kolam seto basa Jawa liyane jumbleng ya ora nek to Mas ora langsung rasa Jawa no piye ya ora kok Jawa neng jaro blumbang lah kan yo mending mending ora usah kuwi ora usah piye to kowe iki kok piye to kowe iki kok dhuwur men ta lagune. Kowe iki lho sing blesat teko ndi-ndi kok. Baleni ta. Bila ingin melihatika nek kepengin delok iwa di dalam kolam neng jaro blumbang tenangkan dulu airnya sebening kaca. Aja timpuk-pukuk lho. Piye ta basa Jawane ku lho? Ora aja timpuk-pukuk jenenge bening dhewe. Lho, iya tapi basa Jawane mosok aja diupuk-ubek. Lah yo kowe apa ndelok iwak ta? Ya. Ben kita ta? Ya. Ra ngenteni bening. Ya. Iki basa Jawane aja diupuk-ubek. Sebening kaca menika aja diupuk-ubek nggih, Bu nggih. Wis ben engko nek wis ketok nglembar ya. Bila mata jauh memandang nek matamu matamu dhewe iki nek matam nek mata ya tata matamu lha lagune piye gelan kok mata marah bila mata tertuju pada nek matam delok matam dhewe iki cok kowe iki matane cuma kira aku basa Jawa ya basa Jawa matane rono lho matane rono adoh mendhuwur ben tak kenek wong mat adoh lah kenek manuk ning dhuwur matane ning buak rono to jeneng kok ben ta matane manuk e kok suwi menok so. Bila mata tertuju pada menawi netrane pun panjenengan mecicile wong wedok garis pendiam wong wedok menengan caranya takkan menggoda darah yang lincah carane ra podo karo nggodo bekengge. Alah iki tak wapok iki. Darah lincah nek gak bekengge apa to to? Darah lincah kok. Lah kancane meneng dhek terus endil ngene kene. Maste wonge lincah ngono lho. Lah iya, wonge iki teko ndi-ndi? Bekengge. Dikae intro. Intro. Oke. Apa tuh? Intro. Masa intro nih ngono? Ayo intro nih kayak karap-karapan lo Titi. Karap-karapan. Ya ampun. Intro nih karap-karapan kayak kene kene. Intro nih piye mas? Intro mas. Nah kene. Teng. Nah ngono lo. Lo malah marahi uang untuk isu kerajaan kok tuh. Tak kau ini garingan sih pak. Teng. Deng ya gak usah ngene piye. Lho, ora mandes no. Kok tak tambah 50 gak usah. Hah? Yo dikek kuwi kok. Kucing nganggo kuwi. Nganggo detak. Ya jek aku iso, Bro. Deng-deng-deng-deng detak. Oke, iya. Detak. Mandes drum iki, Mas. Caranya tak sama seperti menggoda darah lintah. Terus intro, Bro. Intro. Deng-deng-deng-deng detak. Deng-deng-deng-deng detak. Kurang mandes. Teng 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 teng
Aku mambu aku dhek kok kaya fresh care to. Yo. Ayo bareng-bareng mau lur. Dira lu. Deng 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 Iya boleh, iya boleh tata. Ya ora apa-apa, oleh. Oleh kok Mas, karo iki oleh. Iya. Anu tambah ya Mas. Deng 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 deng. Wes sing deng deng deng. Ngono. Nah, aku gak repot tok santai aku. Aku sing bagian depan. Oke, oke. Deng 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 deng. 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 Deng walikane kowe. Wes sing deng. Deng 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 deng. Deng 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 dulu janganlah diganggu ganggu bal awak dodo ini dia yang ditunggu. Walah senyum senyum dulu asik senyumnya menawan pelawak komet wajahnya kayak garangan jangan jangan dulu dulu janganlah diganggu. Iki dada pelawak yang ditunggu senyum, senyum dulu senyumnya menawan pelawak komen wajahnya kayak garangan pelawak komen wajahnya kayak garangan jeng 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 sut wis apik dhewe. Lha ya kuwi lagune sing TikTok kuwi. Nek lha kok ono apik kok janganlah diganggu inilah tonton pelawak paling ditunggu. Lha aku dek garangan senyum-senyum dulu. Ya yo senyum-senyum diganti liyane to. Lha diganti piye? Senyum-senyum dulu. Senyum dari jauh, senyum sendiri tak komet koyok wong edan. Lah ngono. Tapi to, yo ana. Wis nyanyi dhewe awakmu tak siarne. Dadi ben penak piyayi mriki ngertos sapa to kae kok. Ki ngantene gak sederene. Lah kersa mboten. Yo kudune kersa, tak kersa kene medhun. Lho he he he. Kowe sing nanggapi nyantene kok malah kowe medhun dhewe. Yo yo ditanglet ki rumiye. Sing nanggapi Pak Ngatemen. Lah yo Pak Ngatemen duwe acara perkara nikahne putrane. Lah yo. Berarti urusane yo kuwi. Heeh. Lah kowe ape medhun? Aku guyon. Kula Pak Ngatemen badhe mantun niku lho Pak, ampun dibayari Pak Komet, Pak. Gak guyon kok, Pak. Ora kowe ngomong ape medhun dhewe ape takon ngantene ape medhun. Lah kok tetak wis tetak kowe. Aku seneng ya tetak. Ya kok nyanyi kanggo nganten ngono lho kok. Iya, Mas, Mbak nganten monggo kersa nggih ngriki cekedap nggih kangge dokumentasi nggih. Monggo jengkar saking paling gantung menuju wonten ing pepanggungan. Redeg. Monggo Mas Dedi kalian Mbak Oli. Oli, monggo. Monggo. Maka, maka Pak Kolis, Mas Yudi. Nah, oke, oke, paling idealan bu, nyuwun sewu. Oke, oke, maka Pak, ora loro. Maka, maka. Nah, oke, maka, maka. Didampingi kali Kang Kakung, maka.
Mas Yedi, monggo Mas. Nih, monggo. Engkang bapak mbak menawi kersa dari akan monggo. Monggo, monggo. Digandeng no Mas lah. Ngaten lo. Kersane romantis. Mas Dedi ki lho piye? Nganten anyar kok ora dituntun malah timbeno sak karep-karepe dhewe. Pancen jenenge anyar ya urung biasa. Anyar ki dalam masa belajar. Loh, anyar-anyar lho aku biyen nganten anyar tak gandeng terus bojoku, Mas. Nendi-nendi ra tau tak culne. Bojomu ki nek rambok gandeng malah bahaya. Nyapa de bahaya? Sikile lho kiwa kabeh, mlaku kak ya ngene. Nggih, nyer. Mbok anggap bojoku kekean kok ben nyer ki jane nyapa lho kok. Iya, iya. Mas Dedi kali Mbak Koli selamat nggih. Mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Enggal-enggalo diparingi momongan. Momongan niku penting, Mas. Nggih, Mbak. Momongan ku ibaratnya hoyote dalam rumah tangga. Penguatnya rumah tangga. Mula Mbak Kolis, jeng ben sampean bakal ngalami sing jenenge hamil duwe putra. Mula sing ben nek duwe anak lahir ciyer-ciyer terus oek, berarti bayi ini sampean sehat. Ora kaya bayi ini iki, metu lahir procot, ora ciek-ciek, ora oek. Meong. Kae bang telon Mas lahir iki. Nyuwak karo raimu. Lho ngono lho, dititik sing apik sing genah. Yo. Mula nek bayi lahir ciyer iki tugase sing lanang ndang digendong diadani. Nih, betul Mas. Kuping kiwa, kuping tengen. Anakmu yo mbak adani biyen. Karoke. Setel set mangku pura. Ali bocah wis ora apa-apa. Bocah gendeng. Ya padha nanti ya langsung tak wong betah ngantek suster ngenteni sawi to. Ya nyapa nek suwi? Lah tak adani rangkep kok limang waktu. Wah. Kok usuk men ngadani limang waktu. Butune mudi. Mudin ranti kantor. Lah ya nek kae. Lho, mudin apa nek kantor? Wis diadani temantuk digowo sing apik. Niku wancine dimimiki. Nek mimi ben sehat, Mbak, Mas, dimimiki a arak. Asi. Tak tuapok tenan lho. Iya ya, asi. Bayi ngombe arak iki. Lah nyapa ngantene wis rombok kandhani lho. Iki ki kaweruhku tak tularno karo mbake karo Mas. Ya tapi nek ngono ki rasa dia mono kene wis apal anger kono. Wah, ya tekan kepecete lho. Wis. Pecete udunen to piye? Lah iki karo gampange ngono-ngono lho. Tuapok tenan kok ngono kok mbok ngono lho kok iso. Nah, nek niku diberikan asi selama 2 tahun. Asi eksklusif. Asi eksklusif. Omong ora iso. Asi eksklusif. Eksklusif. Lah, air susu ibu maksimal 2 tahun. 2 tahun. Kok bayi nek wis ngancik anak-anak kira-kira 3 sampai 4 tahun ndang dilebokno ning sekolahan sing jenenge sekolah pa? Pawon. PAUD. PAUD. Pawon iki mbok cethek geni to, Bi? Bayi kok e. PAUD dididik mulai kecilik ben dadi bocah sing pinter. Nggih. Ben agamane apik dilebokno ning gone nga. Ngacu. Ngaji kok ngacu piye to kowe? Omonganmu ora cetok kabeh kok. Iya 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 iya. Alhamdulillah. Mas e anu niki sing ngriki jenengan napa sing bae? Oh, jenengan sing ngriki. Lah bae pundi, Mbak? Mriki. Lho. Ki piye petuke iki? Awake dhewe kok digoblokno koyoke. Engko nang diperang awake dhewe. Apa iki sing jenenge nganten bulet-buletan? Bulet sak omahe dhewe. Kaya mangkono, Kak. Kowe kudu ngerti iki. Awake dhewe kudu waskita lan waspada. Mendung tanpa udan Kartonyono medhot janji. Kuwi judul lagu goblok. Lah iya, aku ora iso kata-kata. Ketoprak kok metune judul lagu. Anu, berarti niki penggo. Mboten. Mboten. Lah piye lah? Mbak Ebian mriki. Mriki. Pindah mriko. Lek lho. Terus balik mriki. Ora, wis tanut kene lho. Oh, mriko pindah mriki. Teng omah pindah panggung. Ngantene kok banyol dhewe to jane. Omah sabar Pak, sabar terus ngantene anyar ngantene iki. Kuwi ngantene iki dagelan to. Lah mbok kok tapi yo nyuwun sewu Mbak, niki riyen pepanggih piyambak napa jenengan seneng dijodone kali tiang sepaipun? Pilihan piyambak nggih. Piyambak. Pangki teng pundi? Pangki teng pundi riyen? Teng mriki. Emri. Ngene lho Mbak maksudnya.
anu setiap pasangan itu kan duwe kenangan kados kula. Upamane kula panggih kali bojo kula niku pas anu resepsi nganten. Delalah kula iring-iring teng cepu panggih, oh kok anu lah. Terus Mas Dodo ketika pas nilihi nang penjara ya kayak pedhok. Lah kan duwe dhewe-dhewe ngono lho, Mbak. Lah sampean pedhok nang ndi pisanan? Ya aku pedhok kali bojo kula teng penjara. Perkara nyolong katoke bojone kae. Alah ngono kok emosi. Katoke lebar ora kaprahoke. Maksude anu acara awal pertama. Nggih, pertama kali. Mriki nggih. Nggih apik kuwi. Wis Mas wis karek keluarga dhewe wis ora apa-apa ora masalah. Wong ki wek-wekmu dhewe ora masalah kok. Wis apik diapane ya karek kono, kok ora petuk ya karepmu. Jalane kok bengi ganjel to. Apa teh ganjel to iki omonganmu kok. Wis anu ngene wae. Selain ndongake niki ditanglenti mbok menawi wonten lagu-lagu favorit tentang berdua. Kisah berdua percintaan. Atau mau yang seperti tadi. Iki lagu abah kok biasine kok. Nuansane hadrah ngono lho. Hadrah. Nyuwun lagu napa sing favorite panjenengan Mas Dedi utawa Mbak Kolis? Tak nangane do kanggo nganten. Yo jajal kanggo nganten Mas. Yuk, ini dia. Kita sambut tak lagu dari Cak Komet untuk teman-teman berdua. Walah, iki toh. Iya Mas Didi. Didi Darwanto iki? Iya toh. Alah, dar. Weh, tak kuwapo tenan kowe iki. Darwanto. Yo Darwanto tapi aja terus mbok jangkar dar. Kowe iki jane kanca. Kanca apa? Kanca cedhok lagi si pisan kok. Tahu wayah mek temen pisan. Ya Mas. Yuk, spesial buat nganten berdua. Oke. Musik anu hip hop. Tak. Tak. Ayo Mas. Nganten lanang ketut. Bar bodoh rame Mas. Nganten lanang ketut. Piye ta? Wes muga-muga kok bengi sampean ndak gage. Alah kok aku yakin. Piye? Kok bengi ape lapo-lapo. Lho, ya iya ya wis sah kok. Lah ya ape lapo-lapo terus eling. Piye? Bar dibuka tek. Ya ora? Wis ta, penting penak kok. Spesial buat nganten berdua. Yo. Sopo nyono campur sari. Yos. Yo. Kepet. Yo. Come on. Yo. Buat nganten berdua Mas. Ya betul. Lagune mesra. Agak maju Mbak. Mas. Mbak. Mas. Mbak. Agak maju Mas. Mbak. Nyon sewu. Hati maju. Mbak hati maju. Yo. Two. Two. Three. No gentri no kosari. Ri. Ri. Bolo wala wol jenang katol. Iki nyanyi romantis kanggo nganten kok gak iso to. Lah yo iki kanggo nganten. Nganten anyar kok. Dok tri no gentri cobdasmu. Lah kok apa ra krungu mang enek kata-katane nganten ngono. Piye ngantene? Dolan awan-awan dolan nganten. Tetah. Gregeten aku. Nyanyi ra popo. Kowe mesti nyanyi apa nyanyi lho. Penyanyine nggih Mas. Sing anu putih ngrika napa ngrika. Nak niki 750, nak niki 800. Kata jaket. Ya apa biar bakulan brambang ngono Mas. Nawakno. Oh nawakno ki yo sing sing kono kan aja pengen nyang. Yo nawakno ki kaya MC-ne mau lho. Oke. Okay. Dicelokno ning ngarep. Oke, okay, baik saudaraku semuanya. Alah-alah kok ngono to, madani MC-ne sing ra nduk enek tekanane sing anu sing keras. Bidon kene wong e. Lho, Mas Te maksudmu apa? Heh? Lah yo wong. Lah MC-ne mu. Yo enek tekanane sing ra nduk keras. Yo kuwi tak tekan dhe. Yo, Cang. Yo. Kurang-kurang serak. Yo. Kurang serasi. Yo. Ngeten sithik ngeten. Tak panggil. Tambah ngeten. Iya. Nah ngeten sithik ngeten sithik. Tambah ngeten, Mat. Mesem ini kurang ngeten lah. Ayo terus, Mat. Wis metu. Metu ning ndi? Wingke. Utodoh nang kak. Ya. Bersama campur sari sopo nyononya Indonesia. Tak panggil ini salah satu pesindennya luar biasa. Ada siapa dia? Anda belum tahu pastinya. Saya juga. Ada. Saya tahu. Kowe MC apa lupa ingatan ngono to piye? Lah wajib MC ki wis ngerti sindene sapa, penyanyine sapa. Sing wajibna sapa? Wajib iki salat. Iki wajib. Maksudnya kudu. Aku ora kudu ya. Lho. Maksudnya harus. Harus kah? Sing riki napa? Sing riki, Mbak Budhe. Budhe sapa? Oh, kowe rong tau rong ngerti kae kowe. Urung, kuwempet mengkis-mengkis kowe kok.
Sapa to? Kae. Lah aku dikempet apa ya? Ngene. Terus muni piye? Eh? Muni piye? Sing ngriki napa ngriko, Mbak? Ngriki nggih. Mbak. Ora rada dijawabi Mbak Leni kowe. Heh, urung buah kowe. Ada buahan. Eh, kok ada buahan piye to kowe iki? Ada pesinden campur. Ada pesindennya sapa Nyono Campursari. Ada siapa dia hadir dari Kota Kudus? Ada. Coba iki, Bu. Lembah kok kowe kesen kenalan kok. Ni. Nito. I love you. Wah. Tak tong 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 ding ding tong tong ken. Kak. Lagu lo. Coba pisan kas, aku celuken. Aku sokon di mas. Sokon di aku. Saking Kudus. Kok iso ngerti aku kok Kudus? Ini bakul rokok no. Weh, kok bakul rokok sopo? Dudu sing iki, sing liyane. Tak cemplong bayaran lo. Aku kurang ngerti apa? Aku kok kok ngerti kok. Lah saking Budi? Pati. Pati? Waduh. Berarti sak kidule. Lore. Lah yo terus ngalor. Iki lagi bener. Oke. Dari Pati ada kaset. Kaset. Ada kaset. Telat. Telat. Mbok ngombe jamu. Hah? Jadi telat. Ya apa? Ndok bebek ora, Mas? Alah, ndok bebek biasa. Bubuk kan ndok banyak. Lah, iki lho. Mandi iki. Alah ya bongko. Tak kira bongko. Aku ora jamu-jamunane kualane ta. Monggo Mbak Nita menika badhe kluruk menapa? Kluruk ijene pitik ta piye? Pitik apa ta, Mas? Niko ngantene. Niki Mbak Kolis. Ini kok Mas Dar, Mas Dedi, Mas Dedi kok. Mas Dedi. Ya yo Dedi Darwanto. Celuk ane. Kaya ngunai kok dati pekoro. Iya kaya. Beribun. Nang buah lo. Sakno kaya. Oh niki. Ini kan kasus mari. Serenek popo. Lagi diomongin piye kok renek popo. Orang rumah kok. Berarti. Bener ya Mbak? Berarti sampean ku budek ya? Budek. Siapa? Mulanya diundang ratek kok mau budek kok, ora masalah. Penak toh. Ku lo kok nyarno. Nyarno piye? Iki toh. Ana apa? Panggung sak apa-apa iki. Panggung yo ben tanggapan. Yo diomongno toh. Iya mau Mbak. Emosi. Ku emosi. Kupingmu jerengan sik yo Mas. Ini lho Mas tak omongi. Piye? Mas nganten. Heeh. Ternyata apa? Ora ngerti. Urung ngerti aku omongi to. Sing duwe. Heh. Heh. Duwe apa, Mbak? Loh. Iki piye to omongan sing cetha lho? Niki lho. Audio. Sing duwe apa? Audio. Wah. Saya tak ketoprak kok ngedit men. Ketoprak kok mu. Ketoprak jenenge ketoprak magak ya. Iki jenenge ketoprak mondo-mondo ya iki. Tak baleni nek. Ya, ketoprak. Apa? Sing duwe apa kowe ngono? Aku sok owo kaya sing ning gone ketoprak. Sing duwe apa? Sing duwe apa? Menika ingkang kagungan audio. Oh. Ah. Iki luwung, luwung. Piye Kakang? Piye Kakang? Piye Kakang? Ora nyono, ora ngira. Audio sing penake kaya ngene. Tibake sebul. Sing duwe ngantene dhewe Kakang. Iki sing jenenge Saerah Audio. Heh, Dede. Dede terus terus tingkir. Witi Pepe, Dede. Kuwi yo kok mewah ta ra? Aku kok gone wong kliru.
Di Rene yang duwe audio bareng kene mecete Rene. Kene Sairah audio. Jane Dede apa Sairah? Sampai nek main karo Sairah berarti. Kowe ora mung karo Mas dhewe kok. Anggit kowe anu ngono lho dadi. Ben surprise anggite. Iya. Entene wah kok roh ngono. Sampeyan ngomong Mas kok ngerti sampeyan. Oh iya. Allah. Sing opo? Sing lanange ngene. Wah. Yo ben. Sing itu. Wah, cepet. Cepet. Monggo diparingi sing gadah Dede audio. Dede audio luar biasa. Audine ibaratnya mau muni hah ngono tak wis teko ndi. Penak Mas Wan. Lau suaraku menggelegar. Wis kaya adil lah. Wis to meh dibanter-banter kupingku kopok suwe-suwe kok. Get-geti bayi turu lho. Ayo bentangi ya ini turu. Bukan monggo Mbak Ni. Aku sido nyanyi ora to Mas. Sido no piye nang kene masa Cicit. Eh wetengku nganti ke aku lho iki. Hah, kok diurutno? Diurutno mbok urut Mas. Ya aku diurutno mulai sing kendang sing ngono. Ning ngene urut. Kuwi jenenge ora diurutno. Iki jenenge dienggo bancak. Enggak, Mbak, enggak. Oke. Mas lagune napa Mas Didi? Alah nang niki mosok gak nengri to. Apa lagune dene canan niku? Pepeling. Tuwek sampe kate capek gunung. Ya ora apa-apa setunggal pepeling. Oh ya kanggo ngeling-eling. Pepeling riyen nggih. Ken bakdo niki lagek sing kuwi. Ya. Sing kuwi iki apa? Ya mati sing lagune canom-canom. Canom. Ya. Nggih. Kayak lagu rolas kuwi ya. Mbak nyanyi piye, Mbak? Nggih. Duet. Monggo mriki. Maksudnya nyedak aku, Mbak, rene. Nggih, kenapa-napa. Iku nggih wedok kok. Monggo. Aku jinak kok, Mbak. Kayak kalau-kalau cek nyatrek. Boyo tapi kok nyatrek. Sidik rapopo rabies kok, Mas. Oh, nggih. Rabies penisilin. Oh, it's fine.
Pamundutane saking manten. Oke. Okay. Gantosan apa pripun iki? Anu, lah pripun penake biasane nek teng riko langsung. Langsung. Nggih, okay, mboten ganti sampe bar. Oke. Okay. Langsung niki Mas nggih. Badhe ngersake Manda wong nggih nggih. Sepanuwun, sepanuwun, Mbak, Mas nggih. Wis mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng selami-lami yo. Awet ngantos dumugi kakek-kakek lan nenek-nenek. Wau sampun katuran minggah nggih menika temanten kekalih. Sak menika wonten dukun pijet saking Seren. Gak kentenan. Dukun pijet ben kok munggah iki nyapa lurus niki pun apa dereng Mbak ini. Nah. Oke, okay, niki bose gantian. Oke. Okay. Soale penyanyine 30 Mas. Heeh. Sapa nyono iki luar biasa. Beto sinden kuat 30. Kuatire engko nek ora komanan. Komanan. Nggih. Niku wonten adik Nimas. Oh, adik Nimas. Nggih, nggih, nggih. Oke, sebab nuwun, Mbak. Nggih. Saking padhe. Nggih kudu kena kuman kok ya. Kok iso kuman ki nyapa? Aku nak gak kumanan. Oh. Menika sampun wis bar nyarno. Wis. Sampun wonten setunggal tembang pepeling. Engkang salajengipun sapa nyono campur sari beto pesinden engkang ayu sulistawarni. Sing nom nedo to kok. Wonten diajeng mijil saking tlatah. Alah alah. Ada. Wonten sinten menika diajeng. Ayu. Sapa, Mbak? Ada. Mbak. Aja celuk Pak to. Lha piye, Mas? Diajeng ayu. Diajeng ayu Nimas. Sopo nyono campur sari. Mau sak durunge awake dhewe munggah iki mau sindene sapa nyono pola era kapra lho. Yo bareng kene munggah kok kene sing gerak piye-piye ngono yo. Dile kaya ketekan malaikat. Wedi kabeh. Apa awake dhewe iki medeni ngono ta? Eh, santai aja ya ya. Lho, kowe diceluk Pak. Eh, kowe diceluk Pak. Aja Pak Mbah ya. Kok tuwek men celuk Mbah iki lho. Keten ae. Ya om lah bareng kan. Ya kok piye. Lah ya ki layah to piye kok yah-yah lho. Sing asin. Mbak Nimas nggih. Nggih, Pak. Sampeyan kene napa kudu kok penak. Penak to nang ngene iki aku nang ngeri penak. Masuk angin jane, Pak. Masuk angin? Heeh. Lho, ngunjuk sing tolak angin no. Sponsor neh. Mas terus ben iso nolak angin ku lho. Heh? Nolak angin. Angger kono moh ndara ya moh to. Angin iki. Angin yang mbok mongi. Angin iki mlebu karepe dhewe. Bapak kok nek bar nembang langsung waras. Waras. Ya sen keringeten. Heeh, jendrinya apa? Anu pop rock, pop rock campur sari. Langgam nggih, Pak. Langgam. Maka. Bawa riyen. He? Bawa riyen. Bawa sing ndi? Ditingi. Jak rene. Kowe iki opo kok iso? Kowe ora ngerti Mbak Nimas iki sapa? Kok lha jare ngejak bawa. Ya bawa ki maksude muni iki lho. Walah. Kata-kata, kata-kata dibawani. Iya, iya, iya. Bapak derek to nggih? Nggih. Ingkang pundi? Niki nggih. Nggih, Pak. Pak. Sing dalu Pak Amit nggih putrane jenengan. Mosok pake kono kabeh. Iki lho. Oh nggih Bapak nggih. Sak pinten mbak. Ku akan
Wong bowo kok malah dikei cah dangdut lho kok. Gak tunggalnya kuih. Dudu kuih kok. Ayo dikei. Buat tes mental. Gegeran kaleng masih niki ora usah grusa-grusu wong tanggapan yo arang-arang. Ora sambok cethakne kabeh maksude awake dhewe bareng kok. Nduk, anakku ne Mas. Nggih, pripun? Sampean ora usah ndredeg, ora usah grogi. Nek penyanyi lagekan, Pak. Wah, biyen lagek saiki wis suwe-suwe dadi apik. Iya, sampean merguru ning kene. Wah, iki lho, sampean telung dina lah nang nggonku. Wis mesti apik nyanyi. Dadi penyanyi apik. Cangkem lho. Kae sapa nek sing dilebokno make. Ayo diteruske, Nduk. Dudu pendudu. Turupa. Tasik sekolah ya, Nduk? Nggih, tasik. Kelas pinten? Takoke terus. Kelas 3 SMA, Pak. Tarasik. Kelas 3 SMA. Pak. Nggih. Oh, nggih. Wah, sak meniki kira kayak kelas lho. Kelas 2 SMA. Tanggaku yang mene meteng. Oh, tanggamu iki wong urakan tok kok eh. Nemen. Masa merusal. Jurusane napa, Nduk? IPA, Pak, kula. Aku IPS. Kayaknya muni buat takoi. Oke lali. None. Iki lho Nduk, iki lho Nduk. Sama rasanya. Amo. Kawet cilik Mas, dadi gede iso dadi presiden sing apik sing profesional iso tambah kuncoro iso tambah terkenal lho. Kepenak to? Lho apa kok jempol tok ki ya omong ngono lho Mas. Setuju. Lah ngoten lho. Mula menika dilajeng akan mulai sesarengan kali sapa nyono Kampursari. Awake dhewe mang wong loro tok lho. Iya. Ning asine nek tambah siji kas sapa? MC-ne wau ya apik lho. Kakang Mas e awake dhewe. Biasanya gak nih ya? Gak biasa. Paling wike keri. Wike rambutnya keri. Bukan. Lainnya apa? Yudhanane mepet.
orang kaya ngono kok. Niki menawi tangkete kali ibu-ibu ingkang teng ajeng tasik setya tuhu nggih mriki lho. Takoki Mas, Bu pripun Bu pawartosipun? Mun ngatur dereng kok panjenengan tasik setya tuhu teng mriku pripun ta Bu panjenengan ngersake gendeng napa? Entek garing untuk enteni mandekmu kok. Ayo ditangkepi. Pripun? Ya kok malah merenges ta. Kowe malah koyo jenate warti nggonku kalau tadi. Lah kon jenenge kon pripun? Ya sing alus. Pripun, Bu? Lah nggih. Nyauri, Mat, Gai. Lah kowe guyu mengenge nyapa? Kata-kata selanjutnya lho piye? Pripun, Bu, badhe ngersake tetembangan pun napa niki sarengan kali campursari? Pripun, Bu, badhe ngersake tetembangan mbake napa, Mbak? Ngene. Foto. Napa? Dangdut. Oke, sing apa judulnya? Pokoknya dangdut ya? Alah. Kayak sana ada, dangdut. Kayak sana ada, saya kata. Ben mbaknya seneng, tes waro, ayo. Oh iya. Jiro, itu likur. Ayo. Telu. Jiro, lu, wis umum, itu likur. Kau bagaikan rahwana. Mencuri Dewi Sinta. Ketan ya, sayang ya. Dari tangan Hatoh. Kosong belarah teko dadi kempot dari iki napa? Kok ben Sri Rama. Kowe dadi ramane, takono sintane. Oke. Ayo, salajengipun sinten, Mbak? Sinten mriko? Iki mriko. Bose, Mbak. Leni, Mbak Leni. Kawani aku. Eh, sing nyekel masa depane awake dhewe. Lah. Kok nak ditangkap nang Mas Dedi? Kowe iki wis gapukan apa to ning guri iki lho. Rembukan apa kok? Iki lho ngenyang dagelan. Jaluke apa? Kok mbacutno. Terus kok jawabe piye? Yusuk to nak tanggapan neh. Lho iya nek enak. Ada. Diajeng Ayu Leni. Sapa yo nak campur sari? Parabola gundulmu mbok kira antena kok. Monggo Mbak Leni. Alon-alon lara wonge. Mas niko mike, Mas. Untuk lara. Nggih to, Mbak? Nggih. Untuk lara to, Mbak? Dalem? Untuk lara. Lara. Jenengan. Lara napa, Mas? Lara ati. Oh, mboten. Nek wau Mas niku nuwun sewu, Mas Dodok. Jenengan kok nyepeng napa niki? Niki wau amplop napa-napa, Mas? Jangan, Mbak. Tak kira jenengan niki jenengan teko arep ngubuh aku. Jebule iki nang apa, Mas? Undangan. Ah ya Allah Gusti. Niki mungkin terterang lho, Mbak nggih. Napa? Pokoke tetep ngamplop tapi nggih ngenteni iki ngriki ngoten. Lho. Emah aku nak ngenteni kok kene. Tenan, Mbak, aku. Aku nak ora mbok amplop isih aku mong kok nek biaran sampean lho. Ngene lho. Penting amplop. Amplop. Ana isine lho ya. Eh? Ana isine lho ya. Lah iya. Nek aja 50 lho, dadelan kondang kok 50 iki sini-sini wong. Lah saru. Saru mati. Dadelan kok 50. Lah enggak pira, Mas? Pira? Lah nek kene 50 yo. Pantes. Asli 50 sendor. Sendor 50 buahane. Asli 50. Kuwi apik biasane 20 rek nek jenenge. Tenan lho nek paling. Mas, kok 20? Aku iki buka 2000 kuwi mas 51 kok ono jenenge kabeh to, Mas? Kebacot. 2000 to, Mas? 2000 2000 kok ono jenenge ya, Mas? 2000 23 iki jek nek 2000. Amplope gedhi lho, Mas. Lah iya. Amplope gedhi. Gedhi. Ancen wong gedhi-gedhi urung patek gedhi asline. Dadi wong gedhi-gedhi ra patek gedhi, Mas. Dadi amplop gedhi iki gung jaminan mesti isine gedhi. Nah.
Alah, engko tenang awake dhewe. Wis. Piye? Wis. Piye? Menuhi ya. Neng kena apa diingin jenengan tak undang kok gak rawuh. Saiki kok rawuh ning kene jajal. Engkek, Mbak. Ngene, Mbak. Piye jajal? Sok sibuk mangertenono. Kuwi combe asline. Sok sibuk. Combe iki. Aku ya apa-apa anake. Piye? Nganggur sok sibuk. Tanggal pira sampean gadah? 28 Januari. 28 Januari kuwi aku nulungi bojone kene ning lairno. Hah? Bojomu, Dok? Lairno, Dok? Ora iso bojoku rong meteng kok lairno kok ndi? Eh? Lho iki bojone sapa? Yo Mbak. Piye piye? Kala wingi tanggal sak menika bojo kula mbabarke. Kula menika mboten saged sowan teng daleme panjenengan. Ngono. Ngoten lho nggih. Ya ngoten lho Mbak nggih. Jarene lah dadi nganten agek sak wulan mosok mbabarke. Anu tak cicil. Sak urung nganten. Nggih mulane lairan metu sikile sik. Eh? Jarene dodok le dadi nganten agek sak wulan. Mosok bojone kok wis apa mbabarno? Nah, piyambake kan nerusno to. Nerusno. Ambo anggap bojoku iki wong nakal ngono kok nerusne tak tuwapuk tenan kowe. Lah kowe denung omonganmu nerusno ki nerusno ora hamil di luar nikah kuwi to. Pun to ampun ngomongne buan kuwi to tetep beres nek beres. Beres. Nggih, kalau punika wonten pamundutan sing penting rada aneh rasane dangdut. Nggih, niki wau sampun diweling to. Mas, niki wau keterin pamundutane, Mbak, gak usah nganggo penyanyi dangdut ndak lagune pokoke iki kudune gelungan kabeh. Anu campur sari kabeh. Campur sari kabeh gelungan kabeh. Ning nggih nuwun sewu niki derenge nggih Mas Komet nggih niku dangdut sak menika niki adik kula nderek gladi nderek latihan sing pundi sing dik Sopi. Oh nggih iya iya dik Sopi sampean putrane Mbak ngapunten lho nggih basane saking Pak Ngat lah menika Pak Ngat kok Pak Ngat nganggur to Mas Pak Ngat terus Pak Ngat temen nggih tak celuk Pak Ngat tak salah modelmu kok nyeluk kok jangan terus mboten kesal dangdutan nggih pokoke nuansane campur sari nggih. Nggih, menawa ora nggih. Alah. Alah, alah, alah. Mbak Doni iki dangdut gak apa-apa. Niki dipun aturi rondok-rondok piye ya Mas ya? Nyemak-nyemak. Nggih. Oh, gak mantuk wis bayaran kok mantuk to Mas iki. Wis lunas iki Mas gak tak bayar kene kok. Baleni. Wis lunas. Wis lunas. Berarti nyaur utang iki. Iya. Heh, kok nyaur utang awake dhewe yo ya. Lah iya. Kene melok rombongan. Heh, lah niki tak transfer lho ya. Endi lali yo. Kok lali ku? Mana tanda buktinya? Loh, lah jajal HP pun buka, ayo. Buka, mah buka sih jajal. HP ku kerista. Renek lu pokoknya genepi ya, Mbak? Mah. Ini orang buah kata genepi kok. Iya, coba ngobuah ya. Orang aku yang ngomongmu kok engkek men bahasa Indonesia kerista. Ngomongnya HP mu kadol, mana wis tuh. Lah iya. Wis seru, Mbak. Ya, maka. Saya nyemak-nyemak, saya ngalus-alus. Boten niki dipenaturi wonten tombok ati. Nah. Kagum panjenengane Bapak. Kulo intro nama boten. Boten? Intro. Ya intro. Tapi ya. Yo mau. Apa nak? Wapok ya kok. Bojoku gak mau ajak mau mas. Terem? Gak mau ajak bojomu dik mau mas. Bojoku? Mm-mm. Gak malah kakek-kakek anggaran. So. Gak malah. Kok bisa kakek anggaran? Lah gue ya bola nang gue wedok malah. Hah, kayak sendor pinter lanang wedok kok. Alah, kono ki pagetune nomor enak apa-apa dan anggone sampean mangan. Lah iki dagelan teko kabeh lho Mas, jolang ya teko. Teko kabeh? Pak Mogol teko rawuh kabeh. Jenengan dhewe sing gak rawuh to Mas. Alah, mergo aku ngerti sambatan dadi. Menunggu rasa dicet. Eh, ya. Eh, sapa nyono campur sari? Wasik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Dan ayam ya Bu ya. Oh,
Matur nuwun. Kula aturaken sugeng pepanggihan kalian campur sari sapa nyono. Bapak menawi wonten kirang langkungipun anggen kula paring pangipur. Urung bar kok sapa pungkasi. Dereng omongan. Dereng. Menika dereng. Saking Konduran nggih. Mbak Wiwin. Oh nggih, Mbak Wiwin saking Konduran. Niki nggih nembe. Nembe. Ajaran. Nggih. Mbak Wiwin sesarengan sapa ngono campur sari. Yo. Sing emang angel ayo latihan. Nah. Sing tak kowe kok sing nduwe untu kowe dhewe. Aku yo nduwe untu. Iya. Ning ora tak ketok-ketokke. Ndek derani pamit. Ketokno to. Ora kudu. Saiki. Emoh. Gak kena aku njaluk. Ora kudu. Oh, didit piye to koke? Medit. Medit koke. Mbak Wiwin sih. Wiwin. Nopi. Nopi sapa? Sakna kowe dicangkem-cangkem. Mbak Wiwin sih. Di dalam saking pundi Konduran sih. Oh dugi mriki jam pinten panjenengan? Bakdo ngisak. Oh bakdo ngisak. Transite teng pundi wau? Oh mriki wau. Oh nggih. Sami kula nggih teng mriku. Lah mbeten mriku. Nggih, wau teng mriku langsung mriku. Konduran apa ning ngene? Apa? Apa wong aku takok Konduran apa ning ngene cipta no? Cipta sapa? Cipta sapa? Masa sak Konduran ana jeneng cipta? Ora ana. Ana yo wis. Mbak Wiwin, wau onite napa? Betok kendaraan piyambak napa enten sendereke panjenengan? Oh nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika wau lak sampun Mbak Leni tombo ati. Lah menika wonten pamundutan malih saking amengku gati, Mbak Wiwin nggih. Nek mboten nggih mboten napa-napa.
Mbak Wiwi. Aku kok sempet tenang aku. Lah kene napa? Kok rambok buah ae kancam. Lah sing tasih urip niku. Lho he he. Kok golek kanca liyane sing apik. Tau golek kanca liyane blas ramune. Tau. Mboten. Pas wingi wonge gak melu. Pas wingi wonge gak melu. Heeh. Wonge apa kritis? Mboten kritis. Berarti nggih, Mas. Ngeter, kowe krungu piye? Aku ngeter bocok kriting ngono. Kritis ku. Ora apa-apa. Lah krungu ku iki kritis ngono. Kriting. Oh, kriting. Lah bojomu kok mbok tut koyo. Piye ta, bojo ampe aku mesra karo bojo. Layak wingi aku ngerti nenggone ngono kae. Kan saiki usume kan luwes. Heeh, luwes, mal-mal ya. Bojone dicekeli. Terus ketok ya romantis. Ketok kok perhatian ngono jebule tibake ora. Lha apa? Mek sembarang dengok. Nek diculne. Heeh. Ya to met bojo mriki saiki. Gae. Dadi iso jebule sembarang dengok. Ya kala-kala. Sik to kowe tak omongi. Apa to? Kowe nang guguatku. Heeh. Ijolno. Ning luwakan cepu barengi apik-apik. Tenang kowe. Zaman modern Mas, online akeh Mas. Gak nganti. Enak-enak sih ngomong gua enggak wah. Ojo pak, ngalah-lah kue mblido weh. Kok mblido piye? Luan cepu kue mblebukan ciri kita. Iya. Anta aku perkokone. Dan nyapa? Ada-ada-ada. Ngomongan lu. Ada-ada-ada. Wah. Elah. Kue kondor. Ojo sampe. Ojo sampe piye. Mbak Wiwin. Ya, sesarengan kalian campur sari Sopanyono. Juga ada Dede Audio luar biasa. Syuting yang bersama kita dari tadi ada syuting. Iya toh. Sabar nerimo. Nah, sabar nerimo syuting. Ngerti pernah. Sabar nerimo syuting. Sabar nerimo syuting. Wonten saira ngium. Kong yonten. Dede Audio ngiada. Nonton. Loro to. Komplit. Nggih. Iki kan yo sabiyantu to, Mas. Iya. Oh, ngoten. Nggih nembe ngertos. Nggih ngapunten e kirang informasi kula wau. Nah, nggih. Mulane jenengan mau mriki kali sinten to? Kula beto niki supir ki ambak kali sing beto barang kula. Oh, ngoten. Lah jenengan beto napa, Mas? Kula nunut niki. Dah pede. Ya, nunut kok pede. Lah itu beto. Kowe lho. Apa mbok tekoki? Takok kok iki ora menakoke kaya kernet e modelmu itu butuh kowe. Takok yo mbok sing apik karo wong wedok iki. Lah aku karo bojoku apik nyapa takok kowe kok kan apik. Itu butuh kowe. Sabar Mbak sabar. Itu butuh. Aku sepetem yo omade kresek jek. Wis to sabar ning nguri wis tak siapno gramason karo rondap. Insyaallah niki sehat. Aku kek mau aku jane gemes karo dekne omah. Itu butuh kowe. Gong. Gong. Nek kok wong wedok mbok sing apik rumangsamu kok ya ndelam-ndelam ya dhewe rumangsamu ku lho cangkemmu mbok sing apik. Kaya tata krama ki dinggo tata krama dinggo. Ketak bales lho. Wong lanang. Lagen ape mbok bales? Balesen. Weh lha aku dianggep gak wani to. Kowe omahmu adoh temo dikenekno balesen met. Aku ora wani karo kowe. Wani met. Oh tak. Wong lanang kepala rumah tangga lho. Wani. Heeh. Ora sawedi. Kowe. Omongi. Rumangsamu mau wedok apaan? Lah, terus meranyame. Nek kok iso wedokku sing apik. Ngene gini, Mbak Wiwin, Mbak Wiwin, tak omongi tenan iki, Mas. Pas maca ning kono, pas maca karo aku, komet rasane sampean. Lho penyanyi sing kok unduran, Mbak Wiwin. Lho to, sikil. Ngono. Aku mbok rene sikil kowe nyok gendruwo rumangsamu kowe kowe ganteng-ganteng dhewe apa piye? Rumangsamu bagus-bagus apa dhewe apa piye kowe? Jiri kabeh rumangsamu kok. Ha yo yo dhewe. Wani, yes, wani. Jiri ngene Mbak Wiwin, jiri ngene. Jiri komat ngene. Ku lho penyanyi sing saka kunduran jeneng Wiwin lho. Lho to, rambuté akeh tumone. Sampeyan dino. Ano biyen no. Aku mbok rene akeh tumoku. Yo Tara. Yo. Sing ngono sapa? Lho kowe. Ayo. Ku tak balas tenan kok iki. Sekonde sapa? Mbak Wiwin. Mau sampean nyidir rasane nek penyanyi sing saka kunduran Mbak Wiwin lho. Delok to bokonge kempot sak siseh. Ya aku mbok rene kempot sak siseh rumahsamu. Sing ngarani iki lho yo sapa? Kusuk plak. Rumahsamu aku rawan karo kowe. Oh. Ayo gage. Gage piye? Aku ket mang mulo wis kudu ngrawuh. Mbak Wiwin, mang sampe ketek. Eh, oh, aku sok mbak cucukan iki. Nek tuku nang endi jenenge iki? Iki nyuwun sewu luwanteng cepu kathah nika. Tapi kuwi ora ori. Lah iki apa ori? Dere tau mbok anu. Ori. Apa cangkemmu? Rapi bro. Gum.
Kowe kok gak duwe tata krama kok. Ngene lho sing alus sing apik ora iso. Nyuwun sewu diajeng wiwi. Wong aku dipaksa maratua ora rabi lho kata saiki. Kowe dipaksa maratua ora rabi. Lah piye to aku iki wis disrep telu kok. Maratua kebuwi kok gak karo kenduk aku dipaksa. Lah dek terus gelem kowe. Lah yo akhire dipaksa anaknya terus gelem mbek aku nyemok. Oh, kowe duwe slep piro? Telu. Lah kok melok dagelan sian kok gak ngurusi slep. Sampingan ngene iki aku. Eh, asline slepmu akeh ya. Wis kobong kabeh kok. Ora kobong sak ndasmu kowe. Aku pas gak tunggu. Nyuwun sewu Mbak Wiwin, anjenengan wis rabi purung takono dhewe rabi purung. Sampun gadah gandengan sampun krama napa dereng? Oh, sampun. Sampun. Eh, rabi krama to? Ya. Alah lho, Dan. Pe krama piye? Lho. Kok krama piye iki lho? Panjenengan napa sampun krama napa dereng mbok pilih panjenengan dereng krama kula tasih legan. Mula panjenengan mbok pilih panjenengan kersa kalih kula monggo to. Sawono kadhe monggo ngomarai kok dawa men. Sampean napa wis krama? Krama napa dereng? Nek urung api ya Mbak Wiwin. Menika mongsone sampun rendeng mula kathah jamur ingkang metungul kados mekaten. Nggih. MTM. Apa MTM? Matamu. Jamur piye to? Sampun nggih Mas. Jamur. Jani urung aku. Apa? Ning ya mergo cangkemmu meneh. Ora kok yo. Manene met manene. Wani. Yo. Tenan? Yo. Ya, ngono. Mesthi ngono ora ora tega. Wong wedone semakin didekati, dhek bingung-bingung. Ayo, manene. Ora krungu kabar kok mbluro. Gak, gak. Wis, wis. Guru-guru. Guru-guru penyanyi mbluro muring-muring. Yo. Raine MC Koprot. Yo yo, wis percaya. Nek gak percaya. Lah nyapa kowe iki wedi dhewe nyapa? Sandali. Iki mau bengi iki wis korban. Iki korban bathuke wong iki wis montrot. Ya ya ngene guyon Mbak kabeh iki. Nek bali ra opo. Tak tuwa kok tetangmu piye? Iso didunung. Yo nek nek telek, ana nek telek apa ya ra repot aku. Pun nggih Mas. Ya ngono yo. Dulu, dulu. Amin. Sampai didengarno tenang. Ayo. Didengar sekle tenang iki. Tak tis lho, tak tis lho. Tepang. Kayak ngono. Tis dia ra dinung. Tanggon kutis kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jane Umi opo? Umi kok ndindi lho. Ora ngono aku kepeng aduh ya cah iki. Ya tak kula ruwapi. Lho eh kok tak rabi iki urusanmu opo? Wis gadah bojo kok aku eling anggere kuwi ngaduk aku eling mantanku. Lah nyapa? Mantan suwan. Aku mau urung ngomong matur suwan. Tapi mantan kuwi mati ya saiki. Ya mati. Matine dhisikno nyapa kok padekne kono. Lah mau ora nyengap-nyengap ngono kok. Niki ngeten Mas Komen. Ngeten ya apik. Ki wedale awake dhewe kan ya dibatesi nggih enten wedale. Alah-alah ki apik bar to ki. Ya iya to dicekapi riyen. Persane niki lho pesindene kathah dilajengaken mele ngoten lho kok kok sombok cetakno arep bar no. Lah nek kowe bar kok gak seneng. Aja guwak lho, aja guwak lho. Aduh gua ini seto, seto. Ya, dianggapi raimu infeksi. Bisa mas rapopo, gak popo. Ya, rapopo. Aduh gua ini tak eman-eman kita. Nah, tak laminating. Terima gua apa? Sesu anggar gue bingung. Buk gule-gule no. Loh, loh, yo-yo no. Ya, dah itu. Wes to mecah gendeng. Wes to. Kilo lape kona. Gak menang. Gak Wiwin. So. Sik, mau raso. Gak Wiwin. Eh, jeng, mau pemakai dalu. Sampai nyipi, nggih pripun. Ketok gak ada tisu basah iki mau. Ora, Mbak, biasanya nganggo kaset kok. Ora apa-apa kuwi, yo sing apik tisu. Endi peken lah yo. Yo ora apa-apa. Endi tisu basah kuwi. Kok nek lap. Oh, cek guyu wis saiki. Sampeyan aja nglapit tangan. Guyu guyu. Kok nek sing bagian iya, wis kemek wae. Hei, Mat, tenan ki. Aku cedak kene tenan roh aku. Iya. Bareng guyu. Iya to. Nek becake. Aku pengen delok ngutang ditungkak. Ya jan. Alah kok Mbak, Mbak guyune Mbak ngawes telu to. Tentu iki opo lho, engko padhe kan ora gawe. Ya padhe ya. Sithik dong maton rata. Nggih. Mula menika mbok pilih kula kali sak kloron wonten klentak-klentuk kula nyuwun pangapunten kang sakjane. Kula njenengan pangapunten. Iki opo kok dhewe-dhewe siji? Nggih.